Dek, masakannya wis mateng ah? Wis, diluk engkas. Dike iwak pindang kan? Waduh, dike iki lo pindang berenang. Ndi bayake, Dek? Astagfirullah. Lah iki Dek ngarepe sampean Dek toples iki lak peyek wis tak gaek noket nang sobo. Pindang, tahu, tempe, pete, kotoan, ambek peyek kacang, lengkap sesuai request. Mas, engko bengi terawih lo ya. Loh, maksud e, Dek? Iya, engko bengi iku wis terawih bareng. Iya. Alhamdulillah. Iki wis kedua kali aku ambek sampean iso menjalani Ramadan bersama. Semoga sampai kakek nenek awek dhewe iso tetep bareng ya, Mas, menjalani Ramadan. Amin. Engko sampean kepingine sahure ambek opo? Cek tak siapno, Mas. Aku pengin sahur sing seger-seger ae, Dek. Mas, yo sampean seneng es yo ojo kebacut. Mosok yo sahur kate es ae sik seger-seger. Kok iso nek es ku lho, sing seger-seger iku contohnya kok jangan bayam, jangan sop ngono ku lho, Dek. Walah. Seger-seger jangan bening. Lah, yo opo lek engkok masak jangan bayam, terus dikai dadar jagung ae. Ngono yo lek. Oke, tak siapno. Jangan bayam dadar jagung yo. Yo. Sambele sambel terasi. Sip. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Gak ono sing pengin ngucapno aku ulang tahun Mbak Lel. Aku saiki ulang tahun Mbak Lel. Gak ono sing ngucapno bless. Wih, ulang tahun. Ulang tahun sing kepiro, Pak? Tambah tuwe air, rek. Ulang tahun ke 38 Mbak Lel. 38, Bro. Melas, Bro, gak ono sing ngucapno. Ucapno opo, Bro? Selamat ulang tahun, Pak. Semoga sehat selalu. Semoga panjang umur. Semoga dipermudah dalam segala urusan. Semoga dijauhkan dari orang-orang jahat. Amin. Semoga mendapatkan rezeki yang luar biasa. Amin. Ya Allah, matur nuwun ya wong. Tak eling embek aku sing ngucapno ulang tahunku ke 38 pertama sampean-sampean. Apa, Pak? Harapane ke depane sampean? Rabi, Bro. Semoga segera dipertemukan dengan jodohnya. Kepingin tak bukti nobrok keperkasaanku. Pak, sing jenenge jodoh, rezeki, maut iku rahasia ilahi. Gak ono sing ero kapan iso dipertemukan. Sing penting sampean iku usaha, berdoa, ikhlas. Selebihnya pasrah wis ambek sing ndek dukur. Paling sampean kakan menuntut, Pak. Mangkane jodoh gak ketemu-temu. Padahal aku gak akeh menuntut lho, Bro. Aku yo pingin kaya umume. Dhuwur. Rodok isi awake, kulite putih. Lah iku kudu menuntut e. Iku jenenge jiat. Aku wis iso bayangno. Dhuwur, awake isi, kulite putih. Yo wayu. Lah gole standar sing koyo ngono yo gak ketemu-ketemu. Jodoh iku adalah cerminan diri. Berarti jodoh Pak RT cilik, Dik. Yo cilik kok Mas Milo ngono iku. Wis aja kakan menuntut, sampeyan mau arek wedok seneng ambek sampeyan wis trimon. Nomor 1 sing penting akhlake atine. Jenenge wajah fisik iso berubah dengan berjalannya waktu, tapi lek jenenge perasaan ambek ati sak terus e koyo ngono. Kok tambah dihujat serek? Emang aku salah mengutarakan perasaanku? Emang aku gak oleh duwe pilihan? Wis kok aku tak nang kelurahan. Dujak noto lah aku seneng. Apa mana dikai kado tambah seneng. Nyak, nyak, nyak. Suwan Mbak Lel, Bro, suwan. Oh, anjane wong edan. Dik, ono duit 1 juta, Dik. Ya ono, Mas, lek duit 1 juta. Kate gawe apa? Tak gawe tuku kado ni RT ku lho, Dik. Kado apa, Mas, 1 juta? Kate tak tuku ono topi. Topi apa, Mas, pikiran 1 juta? Ya topi sing kok biasa tak gawe ku lho, Dik. Ya Allah, badokan topi cek larangnya 1 juta. Di pasar gede itu mas, saya ketemu wis akeh pilihannya kelar-kelir. Topi 1 juta, oh ya podo ae fungsinya. Bu, ono, aku ae. Iki lo wis mateng dan makmo. Yang ayo, yang cepetan yang. Terno aku, servis. Lumayan yang, gawe pelaris. Iku mang moro-moro nyantol kok. Aku tak sarapan dulu ya sayang. Aduh, gak usah sarapan wis. Engko ae lo, mari ngeterno aku pasang ayelas moro mangan. Aku wis kadung janjian jam 09.00 kudu nek tempat. Tapi aku lapar lo yang. Dari semalam aku yang udah nahan. Wis ta layang empeten, hitung-hitung latihan poso gak sahur ngono lo. Ayo. Iya.
Katanya Nandi sama Tante Susi kok nggak watas gede? Kerja le, Tante Susi kati kerja ALS Extension Home Service. Kon kok dengaran yang ini di oma, bolos kon yo? Gak bolos yo aku, sekolah aku anjane wis preian kok. Cek enake, durung posoan kok wis prei. Lho, ayo yang dang budal. Ya Allah, tadi wong lanang ku lo cek lemar-lemar. Ya ayo ayo. Tante Susi budal bar. Ya Tante Susi. Semangat kerjoe. Eling sing telaten. Sabar. Ojo sampe kendo. Ditelateni sing apik. Wis tenang ae, wis ahli iki. Wong atasane pasang elas sae kok. Ojo wong siji. Wong 10 iku kok kon jejer, kene tak pasangi kabeh. Udah laku. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ma, aku njauk sanguwe, Ma. Hi. Preyan sekolah kok sekate njauk sangu. Ketigatiku apa? Kotaan pindang itu lo tas mateng puanas dan mangano. Kok sih sanguai? Oke ya ma, tak kaya pilihatan mama. Orang kate, kok kate nyugino sugi eh? Biliat-biliat toai, iyo sugi kok parani bendino seneng. Oleh duwe, balik gak kalong mejoe gak kalong. Mamamu ini bendino kok jauhi duwe. Kok liya nih heran aku sampe arek ini. Biliat tak sugi. Gak tau sobo omah. Ya wis, gak jauh duit gaya biliatan wis. Tuh kok ada bantengan aja apa ma? Tambah bantengan. Engkau bengi wis trawe bar. Kok jauh bantengan katanya kok gaya apa? Emang ngono berut iku poso-posoan yo. Emang ngono poso-poso orang kalap. Duh mama rek. Wis kini gak 10 aku. Tak biliatan sama Pak Sugi aku. Wis gak iso berkata mama bar. Sangumu lo bendino iku seket. Mosok kon gak iso bar menyisihkan sedino 5000 ngono simpenen. Gajagan-jagan lek prei ngene gak usah njauk mamae. Jan, duit sampe kosong blong lek kon. Wis kono lek kate bilatan nang Pak Sugi, mangano dhisik sarate. Jok liyane sugak-sugi ae. Mas, aku ati nang omahe Maktun yo. Lah kate ono perlu apa sama nang omahe Maktun? Kate ngeterno hijab iki lho Mas, sing gak tak gawe tak kekno nang Maktun. Ya ampun da, sungguh mulia hatimu. Ayo tak terno nang Maktun. Lah lapo sampean ngeterno? Sampean kerja, aku tak budal dhewe nang Maktun. Lho ojo khawatir aku nda. Lah lek moro-moro diserang ambek wanita-wanita gak tau diri ku ya opo? Wis tak terno ae nda. Sampean iku yo yo. Atasane nang omahe Maktun diterno bareng. Assalamualaikum. Wes selos ndak? Mak. Waalaikumsalam. Mbak Rosa, kok dungaren, Mbak? Iya, Mak. Monggo pinarak, monggo. Lek saiki aja pola-pola yo. Tak jagani temenan lek saiki. Iki lho, Mak, hijab, gak tak gawe sampean PO. Walah, matur suwun ya mbak. Hijab apa iki mbak? Segi 4 instan. Terus iku lapo Cak Tohir kok melok mbak? Embung makso melok ae. Aku nang kene iki ngawal bojoku mak. Njogo bojoku. Lah ono apa-apa ambek bojoku? Loh, gak tinggal diam aku mak. Wis Hir, aja rame di kene, aja tukaran di kene. Aku sungkan nang tonggo-tonggo Hir. Aku iki berusaha apik nang kabeh ae. Lah yo iku mak. Kata oleh melu ngotot. Dah, aku iki wedi-wedi ndak. Moro-moro sampe diserang dadakan. Ya opo? Ero dhewe kan, Mak. Bojoku iki gak tau berisik, tapi selalu diusik, ya kan? Mas, uwes, ojo rame ae. Sampe kerja kono lho. Iya toh Hir iki. Kono lho Hir mulia, iki urusane wong wedok. Oh, tidak bisa. Tak segampang itu, Mak, aku melepaskan bojoku. Ayo po saiki. Ngano bojoku? Lek gak tak pentung ya ndase. Oh, kingkong iku ndek kono. Kok ya untung Mas Fikral iki mau metu. Jajal Mas Fikral di oma. Apa ya gak rame? Lambene iku lho kowar-kowar, sok jagoan koyo wong paling kuat tae. Gawe ni jape, Mak. Api iku. Saking aku gak cocok modele. Iya, Mbak, pasti tak gawe kok. Tenang ae mak, lek ambek barange bojoku selalu api. Gak tau nggih barang elek mak,
Delok apa? Hijabe sing ndek gawe iku lak kinyis. Kinyis-kinyis. Wong aku tuku gawe dhuwitku dhewe. Walahir, wong tuku dhewe ora kon tukokno ae kok. Nyanggong sapa kon, Hir? Kok gak usah nggek kumbahan barang? Lah. Aku njogo bojoku iki lho te dolen nang maktun. Wedine lek diserang kene-kenean iki ya apa? Kon kok tambah ngene sih, Hir? Gak iso lah, Hir. Sak tonggoan rukun, ayem, adem, tentrem. Lho sing penting kan aku gak gerai te. Mosok salah lek aku pasang badan gawe bojoku dhewe. Utahir, Rek. Mas, mule opo? Aku sih pengen jagongan ambek maktun iki lho. Iku lho, dikokon mulam ya bojomu. Gak, gak rela aku te ndelok bojoku ndek tindas. Pokok pesenku siji, Hir. Ojo sampe tukaran, kabeh dulur. Sing penting kan aku gak ngondek sapa-sapa te. Aku ya ora ngebut jendeng. Kon rene sok-sokan nggawa senggeke kumbaan. Dikira aku gak duwe. Aku ya duwe tak pentunge bojoku. Kon mentung aku, tak pentung ganti. Dikira aku wedi. Iki ya antep, Le. Susi studio ya, Mbak? Monggo masuk, Mbak. Loh, Mbak iki kan sing ndek mantene Bedesto, Heriku yang yo. Iya, ini temennya siapa sih? Sopo sih? Iya Mbak, aku Tessa, temennya Anggi yang kemarin hari ketemu di mantennya bapaknya Wawan. Sampean mau dipasang eyelash yang model apa Mbak? Natural Korea Mbak. Loh, jangan natural Korea, lebih bagus natural Dubai. Tapi aku pengennya natural Korea Mbak. Uwes talah Mbak, manut nang aku iki sing masang. Raut wajane sampean iki bagusan dipasang eyelash model natural Dubai. Ya wis lah, gak apa-apa. Mbak, saya minta tolong ya, sampean jangan nafas. Maksudnya jangan terlalu banyak omong. Soalnya aku agak alergi ke bau nafas orang lain, Mbak. Mbak, ini prosesnya lama gak, Mbak? Enggak lama kok, Mbak. Paling mentok 45 menit. Wis sampean kalau ngantuk, tidur enggak apa-apa, enggak masalah. Tak puasang no sing ruapi, Mbak. Yang, perutku lapar banget, Yang. Sampai perih rasanya. Sabar. Bojone sik kerja iki lho. Ojo dikubui luah luwe ae. Cantiknya Mbak kalau sampean pakai model natural Dubai. Coba Mbak melek-melek. Lho Mbak, tajem banget matanya sampean. Wis mermo lagi, Mbak. Lho, Mas Barok yo. Lapo nek kene, Mas? Marani Tessa yo. Lah, pacarnya Wawan, ngapain kamu kesini? Oh, kadal iku. Lapo iku kok nek kene? Kan dia ngekos sama aku di sini, Mbak. Walah, ngekos sama kamu. Mbak Susi. Mbak Susi saiki masang eyelash ta? Iya, saiki aku pasang eyelash. Lah iki sik kancamu tak pasangi. Awakmu gelem ah tak pasangi. Promo 150.000 wae. Enggak, Mbak, suwun. Motoku sik alergi soale. Wah, ya iku akibate lek pasang bulu mata abal-abal. Lek ning genanku enggak, bulu matae premium, dadi aman. Ayo wis tak pasang. Enggak wis, Mbak. Enak ta tes pemasangane? Loro ta gak? Enggak gih, tak sake, nyaman. Kon iku wis gak pasang, tak kon ae. Lek kepine ora rasane, yo pasango kene ya. Wong atasane mek 150.000 wae kok. Nom-noman opo? Gak ngawi eyelas. Enggak wis, Mbak Sus. Nek motoku wis penakane, ben tak pasang nang sampean. Mbak, iki wis rapi yo. Lek iso selama 2 hari, bulu matane ojo kenek banyu, cek garing dhisik. Dianggi, hubunganmu ambek Wawan iku ya apa? Sik pacaran ta? Aku digantung no Mbak Sus, padahal aku lo gak kurang-kurang nang Wawan. Ngono ya sik gak dianggepi. Arek lanang koyo ngono iku tinggalen po Onggi. Jaman saiki iku, lek golek wong lanang iku sing penting akeh duweke, rupa nomor loro, ganteng tok, gak duwe-duwe ya keluwen. Kaki tak pertahan jadi muni boleh lagi. Sepenting ning laki sedere PC. Kon tak blewoker lo tes WA-mu tes. Sik ngotot basa duro ae. Aku iki gak ngerti basa duro. Ayo Yang, kalau udah selesai Yang, jangan gosip. Suamimu ini lho, lapar. Yo Mbak Lel, siap. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday, Caca. Selamat ulang tahun yo, Cak. Ya Allah, Nduk. Kok kepikiran gawe kejutan gawe Caca? Ojo nangis, Caca.
ditiup dhisik lilinnya. Bismillah. Ye! Iki lho, Cak. Kado gawe Caca. Bulan wingi mecah celengan, gawe tuku kadone Caca. Berarti celengane Bulan sing dipecah gawe tuku kadone Caca. Heeh, Cak. Ya ondok suwun yo. Semoga Cak yo, Caca sehat selalu, panjang umur. Wes Caca, ojo nangis. Sepurane yo nduk, lek Caca sering ngamuk-ngamuk nang Bulan. Iya, Cak. Wes, coba jok nangis. Loh, sapa iku ulang tahun? Bulan apa? Kudu aku sing ulang tahun. Caca, aku sing ulang tahun. Umur piro, Cak, saiki? 38, Lan. Oh, 38-an. Tua, yo. 6, Lan. Wenak, Rek. Ulang tahun, Rek. Ayo kene traktirane. Mak, Pak RT ulang tahun, Mak. Sapa ulang tahun, Wan? RT, ta. Ulang tahun sing kepiro, Teh? Sehat-sehat yo, Teh. Ulang tahun sing ke-38, Mak. Ayo, Wan, endi kadomu gak cacaku? Mosok kon gak ngado, Wan? Yo traktirane dhisik ta. Ayo, Pak, elek-elekan wis traktirane. Yo, Teh, ayo traktirane, Teh. Ya wis, ayo tak traktir nang Bakso Solo. Ayo, Nduk. Enggak, Cak, enggak. Bulan cek warek. Bungkus saya yo. Buka enak kadone, Cak. Loh, dikado bareng karo Bulan. Kado apa iku, Lan? Kok kerdose gede temen? Seneng aja. Sik tanduk wong durung didelok. Wih, hemrek. Iya, Cak. Kan meni poso, iso digawe trawe, Cak. Aku kok kudu nangis ewan, delok ewan. Iya, Mak. Ayo wis, Pak. Ndang budal nang Bakso Solo. Sak udan iki. Aku bungkusno ayo, Teh. Suun yo nduk kadoe. Iya, Cak, seneng ya sampean. Seneng nemen, Nduk. Caca tak budal sik yo. Neraktir bedes wawan iki lho nang Bakso Solo. Oke, Cak. Mak, aku kapesan, Mak. Kapesan apa, Om? Mari tiba wamu. Ora tiba, Mak. Tapi aku kapesan. Kapesan HP-ku ilang, Mak. Ya Allah, ilang. Kok iso sih HP ilang iku? Ya Allah, Mak. Kok semaput sih, Mak? Mak, tangi, Mak. Ome HP sing ilang, Mak. Tolong! Tolong! Ya Allah, tangi, Mak. Aja semaput, Mak. Mak, ya Allah, tolong! Ya Allah, Mak. Tangi, Mak. Tolong! Tangi, Mak. Apa ulang makmu iku, Lang? Mak semaput, Mbak Lel. Lah moro-moro apa kok semaput, Lang? Moro-moro tiba. Ayo, ayo, Lang. Digonang ngapa? Sing rada ombo nang alon-alon. Ya Allah. Ya Allah. Aduh, abot lang, abot. Pelan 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 pelan. Bismillah. Bismillah lang. Bismillah. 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 Pelan lang. Pelan. Mak tangi, Mak. Mak tangi, Mak. Lang gak ada minyak kayu putih lang. Aduwe Mbak Lel. Mak, Mak Don. Mak, Mak. Mak, Mak tangi, Mak. Mak, Mak tolong. Loh, apa aku? Sus, tolong sus. Jogo no minyak kayu putih Mbak Lel nang kamar sus. Mak ten semapa tak cepetan. Mak. Lek, Mak. Lilang, bantal lilang. Saiki nggodok kok banyu, Le. Gaeno makmu banyu ombe sing anget. Susi, Rek. Endi minyak kayu putine? Awake makton ki lo anyep kabeh. Tak bloyone, gak ngerti maru-maru semaput. Tak bloyone sekele. Eronge gak ono sus minyak kayu putih, sus. Cuma tangi, Mak. Mak tangi, Mak. Loh ya Allah, kok iso digawe sampun akeh ya opo sih arek iki? Loh, Mak, aduh, kok pedes kabeh ta iki? Mak melek. Ojo tangi dhisik melek ae, Mak. Melek, Mak, Don. Kok panas, Lang. Cepetan, Lang, banyu anget, Lang. Sampeyan semaput perkara apa, Mak? HP ini hilang iku lho, Lel, hilang. Terus arahnya kerja ambil apa, Lel? Walah, atasannya perkara HP hilang ae kok tantrum. Kon, wis kono lho. Wis, sing sabar, apes. Mandal muka oleh ganti nih. Ayo lang, banyu anget lang. Sabar, Mak, wis. Wis, Mak, gak apa-apa, HP ku ilang. Kok aku tak tuku HP mana. Aku ono kok tabungan, lek duwe kurang. Aku tak nyilih koncoku, Mak. Mak, aku balik disik yo. Rumah ten, Mak, mulang. Suun, Mbak Lel. Eh, yo. Ojo kesel-kesel disik, ngasuh.
Suwon, Lel. Dintekno iku banyu anget. Apa Dik mak tun, Dik? Semaput, HP-ne ilang iku lho ilang. Udane yo, kok moro-moro deres. Lah yo iku, Mas. Kumbaan lu durung garing kabeh. Tapi hawane anceni, Mas. Kudu merem melek udan-udan ngene. Lel. Lela. Barakbar. Oh. Iya, Kim. Akbar nangdi? Akbar dolin. Ojo diolehi dolin ae arek iku, Lel. Lah ya apa wong anceni preyan sekolah. Cuacane iki lho udan. Ono apa? Hei. Akbar iku opoan sing gorong bayar di sekolah ane, SPP, buku, ta opo ngono liyane. Apa ya? Ya SPP bulan iki tok, lek buku wis lunas kabeh. Oh, ambek ujian, ujian bulan ngarep durung bayar. Terus liyane-liyane. Ga ono mek iku tok, SPP bulan iki ambek ujian bulan ngarep. Wis ngene ae, Lel. Iki ono dhuwit 1 juta, gawe bayar kurang ujiane Akbar, gawe bayar SPP, tambah opo liyane engko lek kurang ngomongo. Duwe aram ta halal iku sing dikekno, kok ndungareni. Astagfirullahaladzim. Saking kon wedok, cara lanang wis tak jak geluk kon. Susi mbok wis kok usus. Wong takim iki yo ayai Akbar. Apa yo salah nyumbang gawe anake sekolah. Boleh cerometan iku lho aja koyo ngono. Wis yo Lel, aku tak balik. Aku titip anakku Akbar kongkonan ngaji. Ojo diolehi dolen tok ae. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Dungareni yo Mas. Takim ngekei duit sekolah Akbar 1 juta. Padahal pirang-pirang ane ulan yo jegidek gak tau eling anake. Baru iki lho. Yo mungkin Takim tak soleh rezeki, Dik. Makane eling anake. Wis gak usah pikiran elek. Dik. Hmm. Udan, Dik. Yo ngerti Mas lek udan. Udan iku lho. Wis ta lah Mas, ae turu-turu kok gak ngerti wayahe. Aduh. Weh, cantik rek. Siap menyambut Ramadan iki. Nggo gawe wong sahur. Tik tur tik, tik tur tik, tik tur tik, tik tur tik. Sahur, sahur, sahur. Kurang rapi titi rek. Ngene lho cek ketok cantik. Pinky, kamu siap kan nanti patrol sama teman-teman? Ya harus siap dong. Tem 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 tok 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 tem tok tok tem tok tok otol. Waduh, leme kurang ceket iki. Cek deres e udane. Wih, oleh ndi kon ngadek ke ruwono pinglan. Kok api tekturmu? Yo yo ta, mari gawe dhewe aku tak cek. Wan, kok lek patrol aku melok yo, aja ditinggal. Gak usah patrol. Wedok-wedok kok kate patrol kon. Gak usah dijak lo Wan, usume tawuran maneh. Lho ayo cak sing genah, aku wis siap nyambut Ramadan kok katene gak oleh patrol. Aja melok lan bener cacakmu. Arek-arek lek pertama patrol ado-ado, mulai muarto, comboran, mergo sono. Ya gak apa-apa Wan. Pokok aku melok. Lah ono gelut-gelute ya opo? Ya melok gelut pisan, ono gelut ae kok. Ya opo iki, Pak? Lan sik pirang jam cacak mbok gawe seneng perkara kado ulang tahun. Mbok ojo digawe budrek perkara patrol. Wis ta lacak, omek patrol ae kok. Wan aku melok yo. Lek aku ngono opo jare cacakmu? Lek cacakmu ngijini yo ayo, lek gak ngijini yo ojo maksa lan. Wis gak usah melok, lek patrole keliling. Lek patroli di kampung-kampung dhewe gak apa-apa melok olan. Duh cacak rek ta. Ora ngono gak tuku ono kado mek kowe ter gak dole patrol. Wan, pokok aku pesen, bulan ojo dijak patrol keliling antar kampung. Masih yo bulan sampe nangis, ngotot makso, gak usah kecuali di kampung dhewe gak apa-apa. Iya Pak, tenang ae. Paham kok masih aku. Ya apa Bingki? Awak dhewe kate oleh patrol. Mosok iya kate patrol dhewe. Lah gak seru sahure.